tanto che non mi sale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, dalasan para ora sedaya ingkang mulya sakderengipun angkat kita milai monggo sarang-sarang kita awalikan dewasan basmalah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak ibu ingkang mulya salajengipun kawula menika petugas saking Kecamatan Kari, Pak Kepala Kecamatan Kari akan mengadakan yaitu pemeriksaan administrasi nikah calon suami Mas Wirdatama. Calon istri Mbak Sukma Ayu Indrawati. Wali ini pun Pak Wajib. Ayah kandung nggih. Mas kawin berupa seperangkat alat sholat, perhiasan emas 4 gram dan uang Rp500.000. Calon saksi yang pertama Bapak Sigit Gianto nggih. Bapak atau Mas yang gandeng ya, tak ana apa nggih. Saksi yang kedua Pak Marni Ariasto. Kalau jengin pasar wali, dumateng Pak Naib. Bismillahirrahmanirrahim. Kula wajib matur panjenengan Pak Naib, Pak Penghulu, supados panjenengan nikahaken iko kula istri nami Sukma Ayu Indrawati untuk nak Wirdatama kanthi mas kawin kasebat di babayar kontan. Dalam sepatus ini akan putaran pun Mbak Sukma Ayu Indrawati kepada Kepantau Mas Wirdatama yeah. Rumahnya mana? Ojo Mall, okay. Irisan Bapak yang berbahagia selanjutnya Mas Wirdatama akan menikah dengan Mbak Sukma Ayu Indrawati. Maka nikahnya minta bahasa apa? Ini nggih, Indonesia Mbak nggih, bahasa nasional nggih. Internasional yo lah nggih, bahasa Inggris malah cepet nggih. Nggih. Bahasa Inggris bisa? Bahasa Arab? Basa cermo, napa basa kepel, bolo. Nggih, nggih. Nah, iki marek mantene nggih. Wah, minta bahasa nasional ya, bahasa Indonesia. Calon suami dan istri harus membaca dan kita ikuti bersama. Kita awali dengan bacaan basmalah sekali, istighfar sekali, syahadat sekali. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa wal khayyul qayyum wa tubu ilaih. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi firdatama angkah tuga wa zawajak tuga sukma ayu indrawati binta wajib waliyati abiha wakili bil mahri al-adawati al-salati wal-zahabi arba'ati ajra wal-fulusi khamsimati alfan rubiyyatan khalan. Saudara firdatama, anda saya nikahkan dengan Mbak Sukma Ayu Indrawati binti Pak Wajib yang telah mewakilkan kepada saya dengan emas kain berupa seperangkat alat sholat, perhiasan emas 4 gram dan uang 500 ribu rupiah segera bayar kontan. Saya terima nikahnya Sukma Ayu Indrawati binti Wajib dengan mas kawin berupa seperangkat alat sholat, perhiasan emas 4 gram dan uang 500 ribu rupiah saya bayar kontan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Barik wa salim barakallah syafa'atul rasulah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma kamtan wajuhuka bimajidah. Ya rabbanal kamduka mawajaka min baladul talik. Allahumma alibaynahumma kama alaf ta'atini wa ma'i wa alibaynahumma kama alaf ta'atama wa hawa wa alibaynahumma kama mukamatin wa alqadjatil kubra. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak yang berbahagia, dengan rekan-rekan yang telah kami laksanakan sekaligus doa yang telah bacakan oleh Bapak TKN Pak Damis menunjukkan bahwa pernikahan antara Mas Firdatama dengan Mbak Sukma Ayu Indrawati adalah telah resmi sah menurut agama dan juga telah resmi sah menurut negara. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bapak-Ibu yang berbahagia, nanti bisa dilihat dalam kitab Kifayatul Akhyar, Subul Salam Bidayatul Mujtahid, Bulughul Maram, Rawah Muslim. Nabi Muhammad bersabda, "Man khabba imsatu lahu fi rizqi wa insya'alahu fi athari falyasil arwahimahu." Ini cara basa cermone, cara basa dawa. Ing sapa wonge lanang lan wadon tuwa lan nom dilan cilik pengin dikene rezeki nyang barokai umur ditawani becik sira kelima silaturahim. Insyaallah rawuhipun Pak Marni Haryasto, rawuhipun Mas Sigit Kianto nggih, rawuhipun Pak Damis, Mas Widatama nggih, dalan roto angel lewati irisan nggih, personil siji loro nggih. Rawipun mas-mas ingkang mutu, ingkang masak, ingkang sedoyo, mbak-mbak ingkang sangat amat cantik jelita, poro karawitan sedoyo yang rawuh. Insya Allah rawuh jalan umure diperpanjang. Ingkang mergo senajan to dalane rada angel, nyuwun kersa rawuh. Ya mriki, ya dalami Pak Wajib. Umure didawakne diperpanjang terus rezeki nukes sempulur. Terus mantene bar nikah, sementing pokoke takwa bukti dumateng Rama Ibu, insya Allah semuanya akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala setelah nikah. Sebagaimana termaktub dalam Al-Qur'an surat An-Nur ayat 32, "Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un 'alim." Mun nggih. Mangkaten Bapak Ibu nggih. Mbok pilih ten Bapak sanjak kirang pas kirang njumro nyuwun kuwi sisa utawa sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.
Karmin. Thank you.
coba dua, ciklon dua. Cik, ciklon, cik. Dicoba, dicoba. Ciklon 21. Ciklon 2 dicoba. Dicoba 2, cik. Ciklon 2. Tegi sawata wis kujeri watang merobundin. Langgung rumbiyin semonggo. Pajrata saklo diri akan manungku pujo. Hastowo puji astuti. Mugi rahayu rahayu sagum dumati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangyaning para pepundhen, para pinisepuh sesepuh ingkang agung mestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangemban pangembating raja, para satriyaning negari kang minangka dados pandam pandoming para kawula dasih, ing asnuba ing pakurmatan pantes lamun ta sunudarsana, para baraya wirawiyata baraya wiratamtama, para purna karya labet praja ingkang mbabek bir budi dharma, para alim ulama ing rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi, minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang satuhu bagya mulya, meradaba ngemban dawuh panjenenganipun Bapak Wajib dalasane Bu Nini Yuliani Sagutra kulawarga. Kula ingkang tinanggen mangka pambyawara lekasing sedya arsa ngaturaken menggaurut roncening adicara ingkang sampun karantam karaket rinumpaka kalan kadang kula wangsa ing mangke giya tinarabuka
Serat Mojo Pinangantan Putri Roro Ayu Sukma Ayu Indrawati Binayang Karyo Manjing Wontening Sasono Dampar Dento Kaapit Kang Robo Dalasan Ibu Dumas Sarto Talang Pati Sakembaran Pambedoling Sekar Kapataru Dewon Daru Juyun Daru Kaprasi Lebat Kembara Mayang Pinongko Jejang Kepolo Kromo Suwaning Serat Mojo Pinanganten Kakung Adi Mas Bagus Firda Tama Kakan Dimanjing Sasono Sinengker Laju Kadawpaken Miturut Satatani Adat Widi Widono ing atase lumampah. Paripurna tumapaking padha dhawuh panggihipun Sri Atmojo. Kalajengaken tata upacara adat kerubungan datang kadi sumungkeming Sri Atmojo dumateng Kang Rama dalasan ibu. Wawasan ayat suci Al-Qur'anul Karim dinding para tetuwangga ing mangke dipun pangarsani panjenenganipun Bapa Puguh atur sapala pasrah sulisanira kadang besan sutresna ing mangke dipun pangarsani panjenenganipun Rama Kiai Basuki Laju badhe katampi sulih sira panjenenganipun Bapa Wajib Sagotra Kulawarga ing mangke dipun pangarsani panjenenganipun Bapa Muji Kirab kangka pisan ingkang winastan Kirab Kanalendran Gumanti kirab kang angka kalih tenggih ing ngajrebat kirab kasatriyan Wondene minangka pratandha paripurnaning gati hastungkara nenggih barokah doa sarta panutup Magaten nurut roncening adicara ingkang sampun karantam pramlaga njuk dhumateng para pepundhen pinarak lenggah angrantu laksitaning adicara nuwun Sengi Prabunden Kades-kades Serat Mojo Pinanganten Putri Anggiripun amolas wadon angga dibusono Miwah ngedi sarira Tetela wus paripurna Pramila kepareng tanggaping sasmita pangrengga busana Kepareng amratitisaken Serat Mojo Pinanganten Putri Kaapit Kang Rama dalasan ibu Pramila kunjuk panjenenganipun Bapa Wajib Dalasan Ibu Nini Yuliani monggo mlebet ajeng karaken ingkang putra niki mempelai putri Kaapit Jangkep Patah Sakembaran Dumas Sarto Talang Pati Sakembaran dipun kanthi manjing Sasono Dampar Dento Jengkaring Serat Mojo Kalamutakna Jinandra Kadya Sekar Kang Mawa Teja Satu
wis tinar buka. Wis tinar buka wiwaraning panti busana. Ana gandha arum angambar. Mangambar arum katiyuping samirana mondo. Kungas gandane ngebeki sajroning sasana pawiwahan. Ya sasana adi wiwaha. Nulya kawuryan ana tejo kang ngeguwung mawa praba. Lah punika ingkang dadya mustikaning pawiwahan. Anangge Sriatmaja pinanganten putri. Putra dalasan putri panjenenganipun bapa wajib dalasan ibu Nini Yuliani. Ingkang sesilih kusumaning ayu sukma ayu Indrawati. Dasarwanudya kang endah sulestyeng warna. Wanudya kang endah sulestyeng warni. Turun nedeng nedenge besus ngati busana ya besus ngati sarira. Kadhek kabiwada kedah ngagem busana. Satataning putri Narendra ingkang utami. Pramila mboten nama Moka Candrane Sriatmaja pinanganten putri. Bebasani casipat jalmaning manungsa sawantak. Prasasat lirwido dari tumurun wonten ing Aracapada. Gegelong bakar mengkura prineng goncen noncen sekar melati. Sinampilaken mungguing pamidangan kanan. Junduk mentul katoto titi pinatut wimbo patut hamantesi. Amin bui marang gandes luwes solah bawane Sriatmaja pinanganten putri. Jengkaring kang pindho prameswari nata kadherekaken wonten dwiwanudya kang endah sulestyeng warni. Sri Kandining Praja Nuswantara putri pinilih kang kinarya ngemban wujudipun Sekar Kalpataru Dewandaru Jayandaru. Datan kadi satrio bagus kang peke ing warna. Tunggal dedek piateke tunggal busana niro. Kalamutakna cinandra prasasat jambe ingkang sinigar. Dupi pos antok palilah dinengkang hamengku gati. Daya-daya ingkang wis piniji manjing. Paremanipun Sriatmaja pinanganten kakung tanggaping sasmita pangrenggo busana. Sriatmaja pinanganten putri kakanti manjing sasana dalem griya. Sekedra Budin
paripurna pamedhele sekar kapataru ki wonten ari jejen daru pinangka pratandha wis dugi wayane mangsa kala dugi wayane mangsa kala dewaing kodrat jatining papesten pramila uba rampe kagem dawuh panggihipun Serat Maja monggo kepareng dipun samaptakaken wonten wujudipun pasangan Bokor Kencana Sekar Setaman Kinarya Jejangkep Apolo Kromo Kumpulai Putri Bangga Tipur Kanti Manjing Muntani Sasono Dalem Kriyo Kunjadu Pateng Panjadipun Ibu Pangarga Busono Keparang Ubo Rampe Tumapake Podo Dawa Panggipun Sriat Kojo Mangga Daya-daya Dipun Samaptaken Bilih Samudayani Pun Kus Samapta Inggati Keparan Kunjadu Pateng Poro Pepunden Kulau Diri Aken Jumeneng Sawetawis berdiri sejenak saperlu paring tambahin pangestu tumapake padha dhapange pun Serat Maja rinengga selawat Nabi Serokal Allahumma sholli ala Muhammad Asraka badru alaina Fatafat minul kuduru Islah husni maro aina Tatu ya wajah Yeah.
wis dumugi wahyaning mangsa kala. Dumawaing kodrat jatining papesten. Wis kinodrat kersaning jagat. Pinesti saking panguwasing Gusti ingkang Maha Suci. Wonten madyaning wisma pawiwahan. Ana titahing jawata ingkang asipat jalu tanapi wanita. Ingkang nedya nindakaken ila-ila jaring para kina. Anetepi tata upacara adat panggih. Adat mengkuwerti tata cara. Widi Gusti wi linuwih dana paweweh. Tata upacara adat widi widana mengku teges tata cara peparingipun Gusti ingkang Maha linangkung wontene panggih panguti gambuing penggalih. Srat Paja pinangantin sarimbit pinaringan tirta wening. Tirta banyu wening suci. Tirta sane sembarang tirta mujudakan tirta kang mijil saking kendi pratala ya saking sendang panguripan. Bebasan kagendong kinempit kempit laju Srat Paja rinungkepan dening sindur arupi abrit seta. Sindur tegese jari abrit abang seta putih. Kagendong kinempit kempit dening kang rama ibu tuing driya arsa kapratuduhaken dumateng marganing kautaman. Kene-kene bapak ning ayo duga-duga tiga waputramu sakloron bapak ning kene yongkir derek pun romo ibu yongkir bakal ibu pratuduh ke marang marganing kau taman. Yeah.
monggoipun kata besan, monggo dipun tampi. Rawipun kadang besan panjenipun Bapa Marmin telasan ibu dipun tampi kanthi ajawat asta. Sasampunipun ajawat asta dipun pundhut gambaripun kinarya dokumentasi. Ing mangke lajengipun kanthi manjing sasana dampar rinengga. Saperlu ngapit kang putra sajuga ingkang katemben kewala kawisuda. Dupi wis lenggah satata pepak sinuraja rawuhipun kadang pisan sutresna. Ing mangke daya-daya arsa hanampi sumungkem ingkang pindha nalendra dalah Prameswari nata. Mureh boten tumpang sanggenipun ing aras padha kapratitisaken Ibu Pangaregga Busana sasa profesional make up artis jroning angaras padha lamutakana cinandra kadya tansah inget eling marang sangkan paraning dumadi. Jengkar saking sasono dampar dento kang pindho Prameswari nata sumungkem pepadaning kang raka. Duh kakang mas, bebasan sak lumahing bumi sakreping langit boten wonten priya ingkang kula ladosi. Prasasat boten wonten priya ingkang kula suwitani namung kejawi panjenengan. Kakang mas, bektinipun kang garwa garwaning sun wong manis garwaku kang tak tresnani, kaya ngopo bungah rasaning pun kakang wong ayu. Ing wektu dina iki wis kasembadan kang dadi idam-idamanku lakon sesandingan marang sira garwaning sun. Kene-kene wong ayu sun kanthi nyuwun berkah pangestu marang kang rama ibu wong ayu. Sumawi kula dhirekaken kakang mas. Romo, kula ingkang sowan Romo. Ibu bekti kula ibu. Sarwi anjeng kusumembah ing kalbu. Serat mojo pinangan dan sarimbit sumungkem. Angaras podo pepadan ingkang Romo balasan ibu. Sakolong genero tumungkel satemah sirat mojo angles kekes lemes dempes kadya kalolosan otot bebayune. Inget marang kang Romo ingkang wis sembodo angukir jiwa lan raganiro
inget marang kang ibu ingkang wis minangka papaning yoga broto nawa candra dasa ari ya sangang wulan winimbuh 10 dina kang ibu ingkang wis anglairaken kang ibu ingkang wis anglawentak wiwit karaning taksih jabang nganti tumeka diwasa anakku kir anakku kir wong bagus anakku kir wong manis anakku bocah sikit lelongsen ibu bebakali yongger bebasaning siang pantaraning ratri pun ibu maminto marang nugrahaning jawata mugangon sira mangun bebrayan agung bisuwa tumus tumeka lair lan batinmu yongger ya mung panyuwuning pun ibu kanggo sliramu sakloron sliramu sing rukun yongger aduh no marang tukar lan padu ora liwat pitung kasing pun bapa kanggo sliramu sakloro siji pesti loro jodho telu kabejan papat pangkat kang angka 5 iku donya amung Gusti Allah sing duweni yongkir panyuring pun bapa jasira pedhot anggon sira manembah marang Gusti malah keporo kenceng ana limang wektu aja mbok tinggalne yongkir keporo imbu ana sunah-sunange Srep aja pirang antare kakung kapasang dhuwuripun pratandha pikantuk piyandel mugi anggen permangan bebrayan saged tansah atut runtut runtungan saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Srep aja pirang antare kakung Adi Mas Bagus Firdatama minangka juru laki yang gadahi tanggung jawab pari kedah kudu paring nafkah paring guna kaya ya paring ulu pametu minangka kabutuhaning bale wisma kene kene wong manis gage iki tampan ana wujud tanggung jawabe pun kakang wong ayu duh kakang mas ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kuna kaya ingkang wis kang garwa tampi mboten kagem kang garwa pribadi kakang mas monggo kaparingaken dumateng kang rama telasan ibu monggo rama kepareng nampi rama ibu monggo kepareng nampi ibu iya yongkir wis ibu tompo yongkir peparing saka sliramu sak kloron ananging mengko dhisik iki ora kanggo ramamu iki ora kanggo ibumu yongkir malah kepara sun imbui kanggo bebakalaning uripmu sak kloron Bang, kene cawisno dedaraning bendaramu bang arasa dulang dinulang wujudipun sekul punar sekul sego punar kuning utawi kaprasinebat sekul walimah ya sego temanten Srat Pajo pinanganten putri Kusumaning Ayu Sukma Ayu Indrawati andulang kakungipun ing mangke gumanti memplek kakung Mas Firdatama andulang garwane
kanthi raos tresna asih mujudaken cuwilaning gegambaran anggenipun sarwi dulang tinulang minangka pralambang sirat pojo wis manunggaling raos manunggaling tekad manunggal ing sedya wis panunggaling cipta rasa karsa miwah karya bebasan wis manunggal dadi sawiji laju pinaringan tirta wening tirta banyu wening suci tirta sane sembarang tirta mujudaken tirta kang mijil saking kendi pratala ya saking sendang panguripan tirta banyu wening suci samubarang gawe ingkang arsa linampahan sriyat pojo mugi tansah linambaran kanthi wening ing penggalih ya kanthi menep raos ing kalbu kabundut gambaripun kaapit kang romo dalasanipun langgeng rumiyin tinggi panjenenganipun bapak wajib dalasan ibu kepareng angapit kang putra dipun pundhut gambaripun kinarya dokumentasi nenggih kagem kenang-kenangan Sri Atmojo. Datang kadhirawuhipun kadang besan ugi kepareng angapit kang putra rawuh pun kadang pisan bangga kepareng kang apit estu-estu minangka pralambang sirat pojo pinangantar sarimbit anggenipun mangun bebrayan pikantuk berkah pangestu dening kang rama dalasan ibu pangangkah mugi-mugi anggenipun mangun bebrayan saged tansah atut runtut reruntungan wiwit saking donya ngantos tumekeng delahan enggaling gawe pikantuk talining katresnan arupi putra minangka Rengganing Bale Wisma. Amin Allahumma amin. Sasampunipun sawetawis purna kapundhut gambaripun kunjuk dhumateng para bundin kula dherekaken lerem lerem saking sedaya kegiatan awit wonten ing kalam nika monggo sarengan wonten wahyuning ilahi waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim ing mangke baritipun sarirani panjenenganipun Bapak Puguh ingkang sampun kajibah panjenenganipun Bapak Puguh kula sumanggahaken semoga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
hukum. الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten bahasan ayat hija Quranul Karim tetelawas paripurno. Para dirawan lama tasik kapireng dumeling wonten ing akasa cinandi ing awiyat pratanda wonten gempalan nugraha ingkang tumanduk panjenipun Bapak Wajib Sagutra kulawarga telah tumanduk panjenipun Bapak Marmin Sakukuban ingkang katemben kewala amiwaha putra margi siwi mugi tansah winantuing suka basuki rahmat hidayah ingkang malimpah mugi saged lumebir wonten ngarsa handika sedaya dalah kula amin Allahumma amin. Wonten wekdal sawetawis kagem foto keluarga langkung rumiyin dari keluarga Memplai Kakung utawi saking keluarga Cermo
mongko nyabari foto kasumanggaaken bari kapundhut gambaripun kinarya dokumentasi awit bener wonten seratan ingkang kula tampi saking keluarga Pompelek Kakung pramila monggo langsung kemawon foto awit mangke Sriat Koje Galinggal gantos busana utawi kaki rapaken. Sasampunipun dari keluarga mempelai pria, kalajengaken saking keluarga mempelai putri. Kasuwun barokahipun poto dari keluarga mempelai putri, panjenenganipun Bapak Wiji sekalian, Bapak Raji sekalian, panjenenganipun Bapak Sangat sekalian, Bapak Saroso sekalian, wonten Bunyamir sekalian, Bujem sekalian, ugi pepunden kawula panjenenganipun Bapak Sayuti menika saking Jambi, Bapak Yasno beserta keluarga saking Semarang, juga panjenenganipun Bapak Rahmat Suyadi monggo kasuwun barokahipun foto. Anyarane foto keluarga rawuhipun kadang-kadang seni karawitan arga laras, monggo sawetawis paring panglipur dumateng para bunden. Semoga. Iki hiburan sik ngono ta? Ayo lek iki tekmu bagianmu ayo. Ha? Isik pira lek? Eh? Isik pira? Ah, cah kene yo cek. Cah kene yo cek siji ta. Sedang angrem sewulan kok ya. Monggo piantun-piantun saking diaturne Bangli Cerema mbok boleh badhe ngersakaken lagon monggo kasemanggaaken. Wis kenal Pak piantun Bangli anu Pak. Lah niki teng ajeng pas niki lho Pak. Ngarepmu? Nggih. Diaturi nyekar jare. Pak Karji, Pak. Eh? Pak Karji. Oh, lah kowe ta Ji? Lah nggih, aku yo kaget. Kok kaya kanca sekolah ae Jaji. Ji? Karji? Kula maklap ngoten nek dienggo Pak. Karji tenan tibake. Kok nanti ndelik mawon ket wau. Nembang Ji, tang Ji. Yo panggah to kaya rugi no kok Bangli ora nembang iki yo. Engko jam mulih ya Ji ya. Lah iya Tresna suci payo. Nggih. Slendro menyura ya. Gak apa-apa terus ben ngelik-ngelik. Sinawang da tanpa seni nyawang wong hang yuhaleman. Monggo ke badhe mirsani kula ngajumeneng mawon. Lan iki nggih Pak. Lah alah kemenyek era Pak Marijan. Ora kemenyek ke yo piye. Lah iya kaya bagus-bagus dhewe. El sak kene kok. Rekoso tak lako nane angger aku hentuk nyawa wong ayu lambene abang yen mati aku wis kurup angger tresnaku mbok tampa
matur sembah nyuwun. Wonten sawetawis taksih sarengan foto keluarga. Monggo iman-iman awit fotone pun kadung dilunasi. Pramila monggo Pak Puk, Bu Puk Kang Mas Bayu, kasuwun barokahipun foto sesarengan mempelai. Barikapun dit gambaripun kinarya dokumentasi. Anyarengi foto keluarga. Ngancik adicara candhakipun atur sapala pasrah utawi sambutan saking keluarga mempelai kakung sulisaira panjenenganipun Bapak Marmin Sagutra kula warga ing mangke badhipun pangarsani panjenenganipun Rama Kiai Basuki kasembadane sedya kunjuk dumateng beliau kula sumanggaaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wadinil haqq liyudhhirahu 'alal dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Dumateng para sepuh, tuwin para bini sepuh ingkang lebdo ing kawruh pono ing pamawas. Dalasan para pepundhen ingkang kula bekteni. Dumateng para alim ulama dan para ulama ingkang tansah sumanding kitab suci ning Ilahi ingkang tansah hamar sudi dhateng pepoyan ing kautamen. Ingkang kawula tuhun sedaya dawuh pangandikanipun kidhumateng para nayakaning praja lan satriya negari ing dados pandam panduming kawula tasih mewah dumateng para raos sedaya kakung sumawana putri ingkang winengku ing karaharjan langkung rumiyin monggo kalau dherekaken muji-muji syukur dumateng Zatipun Gusti Allah awit kanis kating berkah sawan nikmatun Gusti. Wonten ing siang menika kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten dalem mriki dalemipun Bapak wajib kelasan Ibu Nini kanthi niat ingkang sami inggih menika mangayu bagya dalemipun temanten kali anak kula Berda kalian Sukma kanthi wilujeng mboten wonten alas sunggal punapa ingkang kaping kalih selawat salam saking Allah mugi tansah kunjuk dumateng pepundhen kita Jenabah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sampun nuntun bimbing dumateng kita umat Islam dhateng margi yang leres. Para bapak sapura ibu ingkang kula hormati ngriki kapeksa kawula sumantaka marak suwang abiyantara wonten ngarsa andika sami awit awrak ngemban saha ngembun dawuh saking panjenenganipun Bapak Marmin dalasan Ibu Sri inggih menika bapakipun temanten kakung ingkang kawula supados menangkani talang atur saking panjenenganipun. Estune penggalih panjenenganipun badhe anyarirani pribadi matur wonten arsa andika sami nirih dene raos remen bingah ternyuh dados tunggal wonten ari kalenggah menika piyambakipun awit saged netepi darmaning asepuh ngentas pitulus putranipun kakung inggih menika nak Firda pikantuk Mbak Sukma kanthi wilujeng boten wonten alas sekal punapa saengga bombong ing penggalih ingkang ageng kalawau bebasan kejugrukan wukir sari kabenanan segoro madu saengga rantaman ngatur sikek kandhek wonten ing tenggak boten saged kababar kanthi wijiling pangandikan pramila kawula ingkang tinanggenah aminanggani matur wonten arsa njenengan sami mligine pun dumateng kadang pisan jemna bapak wajib dalasan Ibu Nini sak kutrah keluarga ingkang angka sepindah panjenipun Bapak Marmin
menika ngaturaken salam taklimipun kunjuk dhumateng warga agung ing Kebel ngriki mliginipun dhumateng Bapak Wajib Sakutra keluarga kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kawilujengan lan kabagas warasan tansah kajiwa lan kasarira wonten warga agung wonten ngriki mliginipun tumanduk dhateng Bapak Wajib Sakutra. Ingkang selajengipun para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, kawula ugi kadhawuhan makilis daya kanca-kanca pengarak lan pengombyong temanten kekalih temanten kakung ingkang saking Blangle Desa Cermo Kecamatan Kare bilih lampah kawula saking Blangle kala wau tabuh setengah songo. Alhamdulillah wonten sak marga-marga ngantos dumugi dalem mriki tansah kinayuman wilujeng selamat mboten-mboten Allah sunggal punapa ingkang mekaten kalawau berkah saking pandongaipun para sesepuh dan para pinisepuh ingkang wonten ing Kebel mriki. Alhamdulillah ingkang selajengipun ingkang kaping tiga para bapak sapura ibu minangka wau sing atur kawula bilih kawula kadhawuhan amasrahaken anak kula temanten kakung Firda. Kalau pasrahaken saotaipun dumateng warga agung ing Kebel ngriki mliginipun kalau aturaken dumateng kadang pisan panjenengan Bapak Wajib sak gutrah kula warga kanthi ucapan bismillahi tawakkalna Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mugi-mugi katampiyo kanthi renang ning penggalih kanthi sukaning penggalih. Ingkang selajengipun para bapak sabri ingkang kula hormati khususipun dhumateng Bapak Wajib sak keluarga reh dene anak kula temanten kakung kula wau dering gadhah pengalaman tur ilmu ngingi babapan gebyar gebyur dhateng samujing bebrayan menika dhewe ngertos babar pisan pramila sak sampunipun kula pasrahaken ing mangkene supados tansah dipun paringi pitutur-pitutur luhur milah piwulang ingkang adiluhung ingkang tundhonipun ing mangke mugia saged bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bahagia sejahtera fiddini wa fiddunya hatal akhirah. Mekaten para bapak ingkang kula hormati ingkang selajengipun kala wau welingipun mawantu-antu panjenengan bapak marmen sak keluarga bilih benjing sian watawis tabus dosa anak kula temanten kalih supados kasuwanaken dhateng Blangle Cermo ingkang badhe nampi pangestunipun para sepuh ingkang wonten ing Cermo mriku. Kula wangsul pindah malih bilih benjing siang menika watawis tabus dosa supados anak kula temanten kalih mangke kasuwanaken dhateng Blangle sepuh nampi idi pangestunipun para sesepuh ingkang wonten ing Cermo menika kanthi pengarak lan pengombyong sak cekapipun. Selajengipun para bapak lan para ibu ingkang hormati ing mangke sak paripurnane dicara kawiwahan menika cekap kula sak kanca pengarak pengombyong saking Blangle badhe nyuwun pamit wangsul dhateng Cermo lan pandhawuhipun ingkang wilujeng khususipun kula sak kanca namung saged ndongaaken mugi-mugi anak kula temanten kalih sageda saged bentuk keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawaddah bahagia sejahtera fiddini wa fiddunya hatal akhirah. Paripurnaning atur kula nun dongaanipun para sesepuh sedaya bilih wangsul kula ing ngriki ngantos dumugi Cermo ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak suwang mugia tansah pinarengan wilujeng selamat kalis ing sambikala kalis ing rubido kalis saking pringgo bayaning marga monggo sami asesanti suradira jaining rat lebur saking suhbrasta tekaping dharmastuti amin ya rabbal alamin billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wa ila liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Makaten tatas titis tumoto gamblang wijang datan tumpang suh dawuh pepundin kelopanya dibun Kiai Basuki Sulisero kadang besan sutresno amasraken Sriat Mojo binanganten kakung wonten nasto dalem panjeripun bapa wajib sagutra kula warga sadheripun katampi wis mingsat mingset lenggah Sriat Mojo minangka pratanda wis sawetawis Sriat Mojo nggenya lelenggahan wonten ngarsa handika pramila kepareng Sriat Mojo asa kakanthi manjing sasana panti busana arsa ngrucat busana kanalendran lir gumanti busana kasatriyan jumangkah sang subo manggolo serampating busana pating galebyar pating calorot kasih jalan kono ane metu kasih jalan sawai gendiri sang subo panggolo arsa jengiraken Sriat Mojo lamun toko cinondro data ninggal katresnan nangis sak jroning atiku ayo tau naliko sriramu
pantun sembah nuwun niku kadang-kadang sedika rawitan arga laras sawetawis anjaran iki serat pojo dipun kanthi manjing putri sasana panti busana arsa ngrecat busana kanalendran lir gumanti busana kasatriyan gandya ingkang kawuwus ngancik adicara candhakipun atur pambagya harja dalasan panampining pasrah sulih saira panjenenganipun Bapak Wajib Sagutra kula warga ing mangke badhipun pangarsani pepunden kawula iki panjenenganipun Bapak Muji pramila kasebatane sedya dumateng panjenenganipun Bapak Muji kula sumanggahaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadrotal kiram, dumateng para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, wabil khusus menjalanipun Rama Yai Basuki Halim ingkang sangking terma ingkang taat kalau taati setaya patwa-patwanipun dumateng para pun-punden para bini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang taat kalau betasi dumateng pangemban-pangembating projo satrianipun negari ingkang dados pandam-pandoming kawula tasih ingkang tansah sinudarsana dumateng kadang pisan ingkang saking Bangli Crema jinanipun Bapak Marmin sarimbit ibu tuwin sedaya pangombyong pinanganten kakung ingkang saking Crema ingkang kalah hormati dumateng Pak Mariono sarombongan ingkang dahat kalau hormati dumateng para rawuh sami kakung sumawana putri ingkang tansah bagya mulya nuwun sewu saderengipun kalau nglajeng ngatur sumangga kalau dherekaken tansah ngaturaken puji syukur malih tumanduk dumateng Gusti ingkang murbeng jagat dening napa wonten ing siang setengah enjing niki kita saged bermuajaha ngestreni undanganipun jenenganipun Bapak Wajib sarimbit ibu kanthi mboten wonten alangan pramila sareng-sareng dipun ikraraken maos tahmid sepindah kemawon ingkang mantep alhamdulillah rabbil alamin. Ugi shalatullah wasalamuhu kunji atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beta umat minadzulumati lan nur ugi ingkang sanget kita ajeng-ajeng syafaat pertolonganipun khusus pun benjeng ten yaman akhir. Allahumma amin. Bapak ibu ingkang kula hormati pangapunten kula koncone lenggah kula ngadeg piyambak kalih sinti omah niki
nggih abot-abote kula dipun dawuhi Pak Wajib sanget ibu ingkang titik alenggan bombong sanget manahipun dados ngantos badhe ngendikan menika kandhek ing jangga. Insyaallah kula ingkang makili nggih Bapak Ibu nggih. Ingkang pertama ngaturaken panuwun dumateng panjenengan sami sampun karoro-royo nuhun undanganipun Bapak Wajib kanthi mboten wonten alangan satunggal menapa kula nderek donga. Mugi-mugi sedaya pangorbanan panjenengan khususe kadang besan ingkang saking cremo korban napa kemawon wekdal harta benda menika diitung dening Gusti Allah dados amal ingkang manfaat maslakah barokai panjenengan sedaya sak keluarga barokah wonten donya antos akhirat. Allahumma lan salajengipun iki ugi tumanduk dumateng para sederek sanak sederek famili tangga tepalih. Kalau atas nami Bapak Wajib sarbit ibu ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami sampun sabiyantu arupi nopo kemawon mboten sah kula sebutaken ingkang saged dadosaken regengipun adicara ing siang menika mugi-mugi ugi dados amal ingkang sae dipun etang dening Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para sami ingkang kinurmatan niki nyelanipun Bapak Wajib ingkang sarbit ibu anggenipun pengin gadah damel nggih. Niki jane sampun dangu tapi tumugi hari-hanipun nggih namung mekaten pramila kula atas nami panjenenganipun Bapak Wajib sanepit ibu mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sami babakan palenggan ugi pasugatan ugi fasilitas napa kemawon kurang sopan santunipun kalau atas nami keluarga besar Bapak Wajib ingkang nyuwunaken pangaksama ingkang sak kathah-kathahipun mekaten. Salajengipun para sami ingkang kinurmatan nyuwun doa pangestunipun mugi-mugi pinanten sarimbit putra saking jenenganipun Pak Wajib kalian Bapak Marmin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah menika disumuni doa saking panjenengan sami. Insyaallah didoakan nggih Bapak Ibu nggih. Salajengipun kalau wau saking kadan besan ingkang sampun kersaya dumateng jenenganipun Yai Basuki Halim ya kapureh masrahaken kalau wau atur salam taklim dumateng jenenganipun Bapak Wajib sarimbit ibu niki dateng mriki kula atas nami Pak Wajib kalian ibu kaula jawab malaika waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kandhi teriring doa saged lestari widodo anggenipun sami kekadangan sami bersaudaraan sami bebisanan wit sak menika lestari sehat walafiat selak rezeki tebih balak sami kalanipun ngantos sak lami-laminipun. Allahumma salajengipun kalau atas nami Bapak Marmin ingkang sampun talang atur dumateng panjenenganipun Rama Yai Basuki Halim kinan masrahaken rupinipun atmojo kakung nggih menika ingkang asmi Nak Mas Wirdatama datang mriki atas nami panjenenganipun Bapak Wajib sarimbit ibu kaula tampi kanthi asto kalih kanthi danganipun penggalih mboten dianggep putra mantu dinten iki ugi dianggep putranipun piyambak saingga nyiranipun Bapak Wajib tuwin sedaya masyarakat niki mboten badhe tidak-tidak anggenipun paring panggulawentah mekaten nggih. Dadi insyaallah dipun tampi kanthi lega legawan milah kan manah kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim nyuwun doanipun mugi-mugi Pak Wajib sarimbit ibu saged gulomtah adik Wirdatama kanthi ingkang sae sae mengganipun nusa bangsa agami tuwin negari mekaten. Allahumma amin. Lan sakjengipun atas nami panjenenganipun Bapak Wajib sarimbit ibu ngaturaken pangapunten ing sak kathah-kathahipun mbok bilih angganipun paring punapa kemawon wonten kirangipun khususe jangking Karang Taruna niku sasih nem-nem wonten kirang sopan santunipun anggenipun sami lados dumateng panjenengan sami kula atas nami Syaibul Bait panjenenganipun Pak Wajib sarimbit ibu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun mekaten. Lan sakjengipun kalau wau saking jenenganipun
Bapak Kadang Besan lumantar penjenanipun Rama Yai Basuki Alim bilih benjing watawis tabuh sedasa pinanten sarimbit kabedol kasuwun kalarepaken dumateng Crema. Insyaallah penjenanipun Bapak Wajib tuwin kinantenan pangombyong ingkang sak cekapipun badhe dipun sendikani mekaten. Para sami ingkang kinurmatan, salajengipun kala wau sarehne pawewahan mangke sampun paripurna, sampun selesai, badhe nyuwun pamit, badhe kondur. Kala atas nami panjenenganipun Bapak Wajib sareng Bapak Ibu tuwin sedherek ingkang saking mriki, namung nderekaken sugeng kondur. Mugi-mugi Gusti Allah paring dhumateng panjenengan tansah dipun paringi keselamatan kewilujengan wit dalem mriki dateng margi ngantos dalemipun piyambak-piyambak mekaten. Para sami ingkang kinurmatan, mbok bilih mekaten minangka tampi pasrah utawi atur pambagya saking kula pribadi mbok bilih wonten cecer ciciring rembak kirangipun samudayanipun kula minangka menasa lumrah nyuwun pangapunten ing sak ingkang sak kathah-kathahipun akhiripun wallahul muwafiq ila amri thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun pepundhen kawula Bapa muji amratitisaken adhep pambagi arja dalasar panampining pasrah sulih panjenenganipun Bapa Wajib Sagotra kulawarga bebasan wis katata kanthi terwaca katitik kanthi permati katitik anggen berhanya lirandi lulus raharja nir ing sambikala. Sawetawis sinambiang rantu serat pojo purno anggiripun gantos busono monggo rawuhipun kadang-kadang arga laras sawetawis paring malipur unjuk para pepundhen tawak-tawakne no ngono ayo kono ayo bos urung dadi ta ayo lek karjing kan sinambiang rantu kaya monggo wis dadi kok Lim Mas Alim niku lho oh sampun wis kok cepet mendang bayaran lagi? Kono bayaran. Mengatur nih, sing sigrak cang. Hah? Sigrak monggo. Sing sigrak. Penting sigrak. Nganggu sinden para. Mangga derek. Cucu eke sapa ta jenenge ke? Sablah, sablah. Sablah ya. Sablah. Jalu apa? Amrah para le. Ya iya aku ya. Kadung degek ini ora cocok karo kono aku kan gak minat. Lah, jalu apa? Di tawang iki kok ya. Iramane langsung. Wat. Oh, blah. Jalu apa, manut? Menak ya neng gubuk asmara, ayo. Oh, iya terus itu sih. Garap. Apa sih? Jaranan nggih. Jaranan ya. Dicoba ben sikrek. Ye. Gubuk asmara. Dudu, apa? Pilokinem. Apa? Balik. Pilokinem. Nung. Biyen aku ora wis kondo. Jroning bebrayan kebaik panggodo. Bebasan nemen cimanglo. Apa pancen
Prabu Aras Warogo. Wisan kes Argo Laras Jo. Rambul ramonan nih kok. Wengi nek manggone kita tangi terambul tenan nih. Ini kis haus kok ya suwi ora kampun. Are saiki punuan ngono ya uman sak. Ora apa wong ya enak lho kok ya. Karek no kok rahim ya kena digawe lho kok ya. Tak suwon marang sliramu. Bojo lali lali jam setia. Tetap tulus nyitai seliramu Argo Laras matur thank you. Tes tes gucuk mas. Cek wis. Jari pak ini guyu atau guyu lah aku edan mau pikir lo guyu aku. Aku rasa nyapa-nyapa kok kan guyu lah aku edan aku lo mangke. Pak ini lo lah bijul. Ini guyu atau mbak guyu lah aku edan lo mangke. Karena apa-apa kan guyu. Pripun sing pundi? Iya. Hah? Lho kok pikir dhewe lho, jenenge napa urusane kon mikir aku. Ki piye to? Ketane pelangganmu. Lah kok bojo dhewe kon mikir aku. Eh, menawa piye? Lah oh, tangane tatonan, Lek. Tanganmu ki lho, kok iso pelak-pelak. Lah oleh aja demak-demo padha lanange demo. Dari keluarga yang belum foto, monggo. Kalian foto keluarga. Benci, alhamdulillah. Hirapilalnya sandali biru, sikile bosi. Kowe kok moro-moro tak suwawat kowe kok blas. Aku ngeting isor ngene lho. Iso lambe kok iso. Alhamdulillah tapi ganteng, Jos. Oh, iya. Manis. Wah, rokokane ya Surya. Penting becek kok ya. Piye? Penting becek. Oh, nek wong kene ya becek kabeh. Piro-piro? Nek wedok 30 lanang 50. Biasa. Arep mundak piro? Yo sak mono kuwi umume lho. Yo sak bodho barang kok yo. Pripun? Lah yen rendeng-rendeng sak mono apa nek 13. Renek panenan ya, Pak. Nah, yo lho tapi beras larang lho ki. Lah iya. Lah nek rendeng bar panen, wayahe tandur. Nah, alhamdulillah sak men. Napa? Lanang apa asli to Pak, sori banci kok bokong supelan ku lho. Ya asli. Asli, sorry to ya.
Ngapa? Wek ingat iki ngapa to, Mas? Banji milenial kok ya. Eh? Banji milenial. Nah, banji ki salah jaman saiki sumpelan kabeh. Lah iya. Nah, iya. Lho kan neng ndi? Mulih le. Eh. Sakmenika saged sowan enten mriki niku pundi? Niki laladan krebet. Krebet, krebet menika nderek kepel. Oh, kepel. Ah, daleme iya. Bapa kepel kare padharipun bapa wajib. Menika. Wah, wajib, wajib. Wajib ki harus. Harus. Iya. Yeah. Harus sugeng siang, Pak. Wajib kalian ibu. Ah, besane kaya Werkudara. Iyalah, iya. Ringose kandel ireng. Jos lanang tenan yo ngono kuwi. Lah iya, ganteng lho tapi kaya wong Arab jos ya, Pak ya. Nah, iya, makane mboke lho. Lah enten apa to Bu kok nyingkur mawon ten Pak. Nah, yo rada lurus ngono lho yo. Rada ngantuk yo ben kok ya. Apa to? Liyer-liyer. Ngaten niku mboten keri to, Bu. Mboten keri. Kok werna-werna iki lho kok ya. Lah nek wong lanang ki nek bengose kandel nek ngambukan keri. Nah, ngantene lanang ganteng. Sing anten lanang nurun pake. Gedhe dhuwur alis kandel sing wedok ya ayu. Lah iya. Pak wajib. Piye brimose kok tipis iki lho. Rodok dilong saiki arek ketemu banji kok ya. Hah? Rodok dilong brimose Pak wajib. Lho lha nyapa kok? Arek ketemu dirimu kok. Lho padha lanange arek nyapa. Oh iya ya. Nggih. Bu wajib kok susah mawon enten apa? Aman-aman iki. Aman-aman putuh. Iya. Terop, rias, gonggongan sing bayar nggih tiang-tiang niki. Togo-togo niki. Wong sampe jenengan mboten ketokno modal sing bayar ya wong-wong iki. Lah iya. Nek teko kok ora becek kaya banget mbok video mbok nggo apa, mbok ku sangu ku bengi wae pi. Gusti Allah. Ya ganteng e. Ya Mbah, nggih monggo. Basa blas. Matur Mbah. Ya. Lah iya. Wong tuwek kalunge kok ya gedimen. Kok ali-aline kok surut kringku kok ya. Alhamdulillah. Niki nderekaken perias kondang tiga rendeng rata leren. Sasa Wedding saking pintu dagangan. Betul. Alhamdulillah manggolone loro, sing wedok loro, manggolone sing rambut dawa kaya sekang baplang. Lah iya. Tenang. Manggolo sing rambut dawa maju. Nggih, jan rambul iki. Hah? Terambil. Oh, sorry toh ngelatih sak mene-mene ki lencu. Lah golekanmu sing piye? Ya sak golekanku ki ya sak mene ki. Oh iya. Nah, kaya iki mang sing maido ki mang. Sak mene-mene ki nek karo banci srenek duwite blas. Karo banci ki sebengat. Jaluk rokok. Rokoke njaluk mesti bensin mesti, oke? Oke. Oke tak? Oke. Omahmu ndi? Jajar. Eh? Jajar. Jajar ki ndi? Jajar ki Bolo. Oh Bolo. Oh omahmu Bolo kono. Nggone dulurmu iki. Nggih. Nggih, tangane siap gak usah digojeki kenceng-kenceng. Nah. Rodok kene lho nyapa to? Nah, kene lho awak dhewe mukrim kok bingung. Lah iya. Kowe karo aku lho teko kiai kene rek nek dosane maso gandeng ngene iki. Ya. Yo guyu ae. Mbok video makane gak dosa to aku karo kowe. Sik sekolah apa kerja? Kerja. Neng di? Neng Malang. Neng? Malang. Malang? Malangnya di? Malang Kota. Oh Malang Kota, neng apa? Neng pabrik. Pabrik apa? Pabrik rokok. Oh pabrik rokok, makane. Ireng kabeh. Aku mau sedot lah. Eh ora, kok disedot piye to. Neng pabrik rokok lho. Joget ya. Nggih. Yeah. Gendingnya apa? Manut mawon. Manut mawon. Gendingnya manut mawon. Niki kerawitane saking pundi? Waconan kae. Lho, arek ndi kowe? Nang kono. Kerawitane tangga dhewe. Oh, tanggane dhewe, jos tapi apik. Nah, sindene ya ayu-ayu lah, nanggap sinden ki ngene iki lho, padang-padang. Padang, iya. Ayu. Lah ning saradane aku ditanggapne sinden, sinden Papua. Lambene sablas jenenge. Lah piye rambut ireng sikil yo kuwi. Piye? Bar ngedos. Lah nek ngene iki lak ya ora rugi to Pak bayar ya to ya. Ayu ketok moto masuk ditanggap bengi yo padang. Jajal nek gak nganggo lampu. Heh? Jajal nek gak nganggo lampu. Yo padang wedake sak senti ora padang kuwi.
Juk pin jurusé ya panggah nakal ya aku. Ngadepi rene cah ganteng. Nah, gendenge diwehi apa? Kowe njaluk apa? Apa ae? Jambu alas. Nah, sandalku tak cepote. Titip ya, Mbak. Malah apik digawe iso gejik kok. Heh? Iso gejik. Iso joblong kabeh. Ayo. Ayo Argo Laras. Tangane diculni ngadep pirine siap goyang. Hey, hey. Goyang. Bokongi terus kelingan oh, ya iso. Ramah kemuyuni Goya terus nolan kasih sayangi karep atiku pengen tadi bojone ndak kenal bundar bundar rasane penak lagi ngerepir oh. Neng dimba nengok ini sik lo karo aku. Nggih, ya alah. Napa? Sugeng nggih. Lho kok sugeng piye to? Jenengan sami sugeng. Lho kula piyambak kok kalih sugeng piye to? Piyambak mboten enten bature. Enten. Oh nggih, Mbah. Oh iki kancane nganten iki. Iya, arep foto ya ben to ya. Rada nengah. Ayo Pak Alim. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku rada rene kadung tresno kadung tresno kelongso rasane ati yen durung kelakon melu duweni hey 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 goyang pokoknya mundur gini terus Jambualas kulite hijau, senti kakas kedue bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo, jadi lebut. Sumpah wis janji, arep sehidup. Sing tenang, oh Bob, Bob, Bob. Sing tenang, oh Bob. Sing tenang. Oh alah kok yo gentenan tau yu yu. Lami kok lagi korea ambur ya bosok rasu udah tadi nganten. Gentenan he lanange medhona sik. Ya ambruk kuwi engko. Ambles setara ya lemah teles lho kok ya. Nah. Heeh. Sik yo anu panggunge anu apa kuwi mentelu. Lah ngono sik loro-loro ae lho. Ben komplit sak pabrik kok ya. Duh kuwi kok ambruk malah ciloko kuwi. Nah. Sik. Ayo. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Kadung tresno nelongso. Yen durung kelakon melu duweni. Mlebu. Sing wedok maju. Kulite langsung joget sing digagas wis duwe bojo ada gula ada areng wong loro durung rondo yo kowe mlebu wae mlebu rono goyang ngejaji tekad ning di la koni ajan urung paling mirande jenenge sapa Tesa sapa Tesa Tesa sik ben liwat sik lho tukang ngembruk ne dekor iki
Mbok ya loro-loro ngono lho. Ya ben kaya. Lah wong sakmene mbane kok foto bareng. Iki lho ayu dhewe mburi dhewe iki lho. Endi? Iki Dora iki. Ayo mulai, Mbak. Suaramu. Ruas aku. Ayo. Iso ae. Dora. Rambut iso kok lumut ya, Pak? Iya. Pirang. Sablah nakal sablah iki. Iya, nah. Guri dhewe iki lanang ya. Lanang. Sing kuwi jenengmu sapa? Hanis. Hanis, deket ya Hanis, dilanjut ya. Nggih. Jaluk sangu ora? Nggih. Jaluk? Nggih. Halo, Pak Wajib. Sangu lho Pak Wajib, jenenge Wajib ya kudu wajib ngewehi. Oh iya. Nah, biasane rasa guyang-guyu ya kek nang cepakno. Ya pira-pira. Nah, pira-pira. Ana, Nduk. Lagune apa? Manut mawon. Manut mawon. Ayo Argo Laras. Santri pekok iso. Dongkrek. Iso to? Ya, ayo. Dongkrek. Ya sangarmu. Panci pekok, yo. Pokok panci pekok. Masuk. Ayo apa? Dendok dino santri lulusan dendok. Hey. Seh perawan. Goyang. Radarana Bapak Emela Bapak Endo Munyer Terus Terus Pinggir se Pinggir se Sengi kilo radarnya maju Koyokan pondo Pak Mwene Jenengnya siapa? Angat Ngat gampang meteng kita lah kayak set sangat sing di sangat Niko sing di batik rupane apa sing pakai kacamata ngatrene to ngat kok ngatrene ngat sih to Pak sangat lho kita wong kene iki jenenge anak-anak ya wajib lah ya kudu iya sangat yo perlu berarti harus kuwi kakangane Pak sangat mriki Pak sangat cekedap jalan mriki maju lah ya Pak Mireng anaknya putih kilo piye to? Kuwi kakangane wajib kuwi. Mosok? Iya. Lho, wajib sangat to. Jenengan paring asuh Pak Sangat? Nggih. Anu sedereke Pak Wajib? Nggih. Kakangan apa Adi? Kakang. Kita nang wong tuane males gak ini jeneng. Wajib sangat. Sangat wajib, oh ya bener ya. Sangat wajib. Kakangane sangat, adine wajib. Sangat penting. Wajib. Terus gak ada adik? Wajib. Loh, adik ini yang ternyata mboten? Mboten. Nah, ngajeng piyambak namine sinten? Ngajeng piyambak Nyamir. Nyamir. Nyamir sangat wajib. Apa godak gaduk deh. Pak wajib. Putrane jenengan. Ayu, Jos. Nggih, Pak ngene. Pak sablah. Omong ngono Pak sangat. Napa? Anake wis wayahe ngedu. Kowe umur pira to? Umure 15. 15 kok ngedu, Pak. Urung ya tak kira. Urung iki lagi kemrampuk kowe. Mesti pacaran. Dereng. Mosok cah kene sitoke gene sing nyantol. Cita-cita duwe bojo tangga apa ora? Ya bener ngesak nih sangat lo ya. Joget ya Nat, joget ya, karena anaknya ya. Ya. Rada maju Nat. Aduh, wis. Rada maju gini lo Nat. Majunya no, sidik kas no. Nah, alah-alah dipepetnya nyapot dong bedu. Kok kotean nih kok? Kotean. Ya sebenernya ngerasaan sih kotean ya Nat. Gini. Lato. Ini lo tangannya juga kaku-kaku toh, nah. Anggepan aku bojomu. Aduh. Piye? Lo duren. Piye? Duren musuh duren. Ya ben kecocok kok duren musuh. Gue ngedan bisa. Ayo. Lagunya dilanjut. Gendok dino.
Bokong ingat. Eh, goya. Halo, karo pakmu ngene, wong loro. Pola hebat. Terus. Iso sak kabeh. Yo ngap. Hajur bakmu. Jalan-jalan. Balungan tuwek. Anu, getun nek ngonone. Lah kene ku tata balung tok. Lu sangat layu terus. Wis. Eh, moro gini Pak Dewa, anu paling wajib, ya. Sangun ini jaluk. Nah, ayo wajib nyangoni. Aduh, gawa pora, tim keuangan muncul, yo. Bagian duit, gini Pak Wajib maju. Piye? Kene? Dutang nih tong gini belah. Nah kak, ya, ayo kak. Ya lah, ikutlah ditembaki bokong mau. Gini. Ya, pet diutangi sih. Oh iya. Anu Pak Wajib, petong lho ya utang lho. Piye? Ya loro kene no. Lho iya lah, ya lebok no kene sih. Lho piye toh. Iya kayak lo, iya. Kok kato amor aku kayak bingung kaya. Manggolo si jirin maju. Yuh, ini demit iki yuk. Ngapa kok demit? Kayak isu iki. Dorono lho, nyapa tau nyedak-nyedak yang udah lanangnya kok bisa. Lho siapa sih ngakak nunggu, ngadek? Ngadek? Mundur? Mana? Jari Pak Iluru, hajar yang tidak, hajar udah lanangnya lho. Eh? Sing apa? Mosok? Neng Bangli tau karo iki? Dorono, tak mundur. Sandali dicepot. Belangkoni dicepot. Langkone dicepot, sandali dicepot. Sandal dicepot. Aku yo nduthok iki lho. Lah kowe pengen bayaran apa ora? Lah iya sandali cepot. Rodok dinggirne. Klae jarik dicincingne ndhuwur. Nah. Mlayune ngidul ning gone Ponorogo, oke? Okay? Yeah. Nah. Reok kan. Reok, 1,000 duitnya ini kini jumpuhnya nganggu lambi, gak boleh nganggu tangan, oke? Okay? Lu si, hop, lu besarnya gung tudun lu. Aduh, ya Allah. Eh, piye? Bocah uwul. Gak nyapa? Gak gue, lah gue kita gue ini yutang ada sik tau kok iso. Petong ini. Eh? Gak usah mau? Oh iya, wong weran becek kok lali aku. Ayo, rotok rene. 1,000. Mundur. Ora leh gawe tangan khusus nanti. Aduh, iki. Ranggel tucul. Cucuk ternoda ketompaki kowe ngerti cangkemku ditompak kok yalah perkara dik 101 wajib cangkem perot sumpah cangkemku dimak blek baru ki diowo-owo sak irung-irunge
alon sik kokono gandong dhisik jungkir balik lagi bujumuk. Lho iya bayaran iki wong kerja ki ya kerja sik bayaran ya keri. Mundur. Jarik cicingne jungkir balik bayaran. Jungkir balik ping papat bayaran. Ayo. Ben saleh cangkemku dia anu pitu ampek mak belek ning isor aku. Yo. Jungkir ping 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 bindu eh bindu teko kene. Ganong dhisik. Wes, biar kapok kok kapan. Pop, anu sing marai kowe lho marai. Mbok kon ngajur mau lho. Cucur arek. Piye, nyapa jukir mau urung kok wegah. Jukir sih. Jukir yang pindho lagi taweh nih. Prayo menang aku pimpinane aku. Ayo. Anggola sitoke mau wis ora anu salin. Anggola sitoke wis salin perung. Rene. Aku iku sing iso jumuk dhisik ya kuwi tekmu. Aduh wong papat tapi. Yo, mundur kana. Kana wong loro. Sing iso jumuk dhisik, nganggo gak oleh nganggo tangan ya kuwi tekmu. Gawok kabeh. Ganong sih kok itu maju wae. Kok itu mati di baci wae. Ganong sih wong loro. Yo. Seri ala geblak nih aku tau. Lah aku ya pinter aku di ilmu ngendo. Kacanya dijungkak nih mororono. Bosok rame. Yo susuku brodol kan. Aduh, laiki. Kok bisa terina kan itu ya. Loh, kuih gaunku kok digubak. Gubak nih, untung balong. Oh, permata kok digubak gitu. Satu saya duitnya nih gini. Eh, lalu buat nih saya. Coba dudoi mbak. Yo. Iya, lah, ya iki lho riyo kan dadi cimuk. Duwite ning ngisor, golek ana dhewe. Ah, we, sampe kleru demek tetep. Yo. Iya ya. Aku tak ngene lho. Ning endi? Ya dodok no ning ngisor, digoleki. Kapane? Dupung papat. Widi dupung papat, lawiding. Kata coba dulu mbak Sabla. Lho lah belakang mundi. Lho ya tiga mulai. Wes. Oh, besok baru dibek gue dibanci ngintik kayak gue. Nuan saya bapak wajib. Yo. Nyapa gue bias ya? Pegeh-pegeh. Susuku telas lho mas. Maksa aku. Iya, mesti ada doa. Apa? Roti. Oh berarti makan berdua no. Pak Wajib, kalian ibu, mbak mantan, mas mantan, kalian pisan, tugas kula pun rampung. Matur sendah nuwun, mugi-mugi panjenengan kekalih dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Diberkahi, diberkati, selamat dunia akhirat, sing penting sehat karo udan cepet oleh momongan. Oke? Okay? Amin. Pita kepan utup hastung koro, niki barokah doa, bapak buguh kula sumanggahaken. Iye. Menika ingkang angka kekalih, monggo sarang-sarang para sedaya kita tentu ngedumandeng Allah. Mugi-mugi para petan agung ing sang menika saya pengenian keberkahan kalajengan ing sedayanipun, mantenipun inggal dipun paringi momongan menawi putra ingkang soleh, yen putri ingkang soleh. Panjenengan Bapak Maji, Bapak Warmin, menungko ingkang kangen hajat, lan sedaya para tamu dalam undangan ingkang hadir wonten ing majelis menika sedaya dipun paringi keberkahan sedaya usaha lan sedaya keluarganipun. Amin ya rabbal alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Islam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, Zat ingkang maha welas maha asih. Kalau nyuwun ya Allah, datang panjenengan ya Allah. Kula nyuwun ngapunten sedaya dosa kawula ya Allah, dosa ibu bapak kawula, dosanipun temanten sekalian, bapak ibu wajib lan para kadang pisan, sedaya para kulawangsa, sedaya sagotrah para tamu ya Allah, para pandherekipun sedaya ingkang saged hadir wonten majelis menika ya Allah. Para kadang ingkang sampun damel inggih acara menika saged tenantapan sakit saya sedayanipun ya Allah, saking poro karawatinipun ya Allah, jurusan sistemipun lan ugi datang pranoto di soranipun sedayanipun mugi-mugi tancap pinaringan rahayu lujeng ya Allah, wonten ing saat meniko, wonten ing dunia tumbuhnya akhirat. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, panjang paningin kalau sedaya ya Allah, keberkahan datang keluarga kalau, rezeki kalau ya Allah, datang pinangan sekalian mugi-mugi terus keluarga ingkang sakinah mawaddatu warahmah ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, panjenengan caketaken kalongan rahmat ridho kawelasan kanugrahan panjenengan ya Allah, pitulungan panjenengan ya Allah, penyantebahaken kalo saya saking saya bala bilan bilahi musibah malapetaka ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, panjenengan ya Allah keluarganipun saking panjenenganipun Mbak Sumaya lan Mas Firdata mamangke ya Allah, menawi piyambakipun mangke ya Allah ing samadyan kisang keberasnya saged tetes keluarga ingkang tansah lestari widodo ngantos kakehan-kakehan lan inene. Allahumma alif bainahuma kama alafta Nabiullah Adam alaihi salam wa Siti Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta Nabiullah Ibrahim wa Siti Hajar. Allahumma alif bainahuma kama alafta Nabiullah Yusuf alaihi salam wa Siti Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alafta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam khadajal kubra. Allahumma alif bainahuma kama alafta Ali bin Abdul karramallahu wajhah wa Siti Fatimah Az-Zahra. Allahumma rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina kurrata ayun wa ja'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur suwun. Sabra pundin parkir prasaja kalangan menika moga tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillah hirabil alamin. Kaja dipun Ibu Parga Busana Kang Rama Dalasan Ibu dipun kanthi mancing sak ngandhapipun regal tirop agung Bali Winangun. Kaja dipun pratama ing kabeh sakar kundur ingkang poto rumiyin kasumanggaaken ingkang langsung kundur mawantu-wantu panjenenganipun Bapak wajib dan juga keluarga namung saged katerakan wilujeng kundur mugi tansah anwa bejo ing sak marga-marga. Pungkasane atur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duwun. Wilujeng kondur mugi tansah anama bejo ing sak marga-marga. Only.
Yeah.